Kangge caos panglipur monggo sowan rumiyin. Sindenipun mbok pilih wonten Primavera menika ugi wonten sinden setunggal punika. Wonten Mbak Ayu Puji. Bakso. Sei. Sei. Rano tunggali sayang rane matane ya ngerti ae wae aku ora lho ora popo santai wae nggih Mbak Uci menika sakderengipun caos panglipur menika santai wae lho tangane lho karo mboke kaya ngono lho alah wong tuwekan ngene nggo apa sakderengipun caos panglipur nggih Mbak menika mbok pilih ngantos saking para kadang-kadang kaneman menika saking meja penyanyi dereng wonten wedang teh nggih dereng pangapunten kalih aku wah kirang setunggal ya, ya aturke salam sih monggo. Jee, saat dari ngipun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jee, ngaturakan wilujeng dalu itu mateng boro bapak soi ibu yang kangen mata. Kenang dalu nene lampu nih kayak mata hari lah. Lenggahan kandi sekecong, ya pak? Ya, lenggahan kayak kursi lenggah nih yang klosok ini lesean. Kok mbok pak itu? Lah aku rapa itu, pak itu ya. Jare ngantuk ya pak? Jare lelen demo. Karo mbok kayak gini loh. Mbok rata ngomongin mbok. Ya Mas Kincer. Terus panglipur nggih Mbak Uci. Nggih, selamat buat Mas Sinten lho. Mas Nganten. Namine ngoten le. Mas Koirudin, anu nggih Mbak Nita Nirmalasari. Aduh. Oh, ora Nita kae. Nggih, Mas Koirudin iki iso waduh banget iki. Kok ndi? Saka iki kota paling nglarani iki. Kok? Lah Palu. Oh iya ya. Lan iki Sulawesi Tengah. Nek nggo nutuk kuwi. Dadi kowe iso padha. Iki bawa ya. Ya, neneman. Mas iki ngapunten iki lagi sepindah nderek Primavera Musik Group. Ya, langgek men kae wis lho. Biyen aku balekke terus kok. Ngaku. Ya. Iya ya Pak Pak Kosek ta. Kae. Pak Bayan lho. Pak Bayan. Kowe kancane Swanten. Neneman sik wae, engko panyunan nulado laku. Utama dicaoske. Aja seneng lamun. Cek kuwi to bawamu. Oh santai. Iki gawan kota. Oh iya. Aja ngoyo. Munda geles piko ngelunyak karo wong lanang kuwi tukang syuting melek ngono lho cer mbok susu rada ron siji rene siji ngono wong nyuluk iki kodhok ora pengen kon melek aku melek ora laris no kok tak melek kowe iki tek nyelekke mripatmu ngono tek kowe ora sopan karo wong lanang lho kowe ya tresno karo bojomu iya no tenane kerep gak ke wedang? Iya. Kerep. Kowe nek ngudak wedang tangan tengen apa tangan kiwa? Ya tangan tengen no. Oh, lah bodoh ngono. Lah piye ta? Ngudak wedang nggo sendok. Bobok wis gelem ngombe bojoku. Oh iya ya. Beda karo. Nek ngene. Apa yo gelem apa-apa? Bojoku ora nggo sendok. Nganggo apa? Sikil. Oh iya, tenan iki. Mbok ah mumet mikir. Aja ngaya. Munda geles piko biasa wae cer loh iya ta aku wis mengubah yang biasa menjadi luar biasa lho catimku aku sudah nanti ATV ya mbak lah ngopo tau ceritane kok iso metu kok TV aku pecat kok
Nang apa? Jaluk undak-undakan. Ora. Lah apa? Aku metu kok kono ya tak syukuri ya. Lah apa? Aku ngebutke Primavera. Wong TV iklan ro ngono ndak. Oke lho, ngangger anu ngene iki lho. Dulu saya enggak kincer seperti ini. Tapi ketung seng, waduh tambah kerong. Amin. Amin. Ge. Ki ra patut nek ngono. Patut ki aku. Ngene. Aja mbok tekoke metese yo, Jon. Walah wong karo mboke dhewe lho. Tampar yo. Ngene mangke ngira. Sabar sare mawas diri. Ki masmu melu lho. Ayo arepe ra urusan. Kewajiban kudu rampung. Yen wis rampung guyon maaton. Padune, padune bawane ndak lali, mudeng aku. Ki wis metu lingguan pit motor. Apa? Ijok. Oh iya. Ijok weda. Lah iya apa lu nggak pit motor? Ijane mripatmu ki ngerti ketok apa ora? Lha lho piye to? Piro iki? Pi. Pi siji. Loro. Telu. Lah iki jane ketok. Lah kowe mau ketok kowe. Iki piro? Loro. Iki? Papat. Oh, lah ra ketok no. Lah ndi? Iki limo. Lah ndi? Lah sing turu siji iki. Enggak. Ngono ki dilanjutke. Kowe kaya-kaya sempurna wae. Lah piye to? Tanganmu selen. Ya kena. Lah iya. Kiwa karo tengah. Iki tangan apa? Tangan. Iki tangan? Kiwa. Selen to, pitu karo tanganku. Coba. Tangan? Iki tanganku. Iki? Tanganku. Ra selen to. Heeh. Berarti kincer tenan. Lah iya, iya. Nggih. Amin. Amin. Nggih. Langgame apa iki, Mas? Sa iso semu apa ngono wae lah. Sa iso kumanut aku. Santai wae. Tembang kangen wae ya. Tembang kangen. Suwira kepethuk kincer. Kowe kangen karo aku. Apa sing dikangen nih? Blas karo kowe. Ya. Wayah wangi hutan krimis. Yeah.
niki njoget tanpa waton ya ngene iki. Kok iso? Ngopo njoget apik-apik. Oh. Penting pas karo kendangi. Oh, ngono wae. Ya ora wis ya. Ya wis nyanyi. Tangane iki lho. Sing ngendangi. Mbati yo. Sing ngendangi termasuk puno kawan. Kok puno kawan? Bagong. Oh iya. Lagi to niku. Oke, sampun Mas. Sing besik metu teh. Matur nuwun. Aku aneh kurung itu i. Oh lah kui. Ojo ciu. Oh ini. Ojo. Aku mbien tenang. Mbien aku ngini mas tenang mas. Aku mbien tenang gawang aku gendul ngini sumpah. Alhamdulillah aku saiki wis ngini. Dan aku saiki ngini. Mbien gendul. Mbien saiki galon. Gede.